Pagelaran pada malam hari ini ya uga di live streaming lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh ngono dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing Laladan Beji Kecamatan Kedewan Kabupaten Bojonegoro bisa lumantar mirsani YouTube ana ing channel Astabrata Media. Oh ngono ya Mak. Alhamdulillah. Wah penonton hebat, penonton luar biasa. Ngene iki nyambut gawene dalang senadyan to janjane abot ning krasa enteng merga suasana yang mendukung. Oh ngono ya Mak. Kamangka gaweane dalang ki angel-angel sewengi 6 jam sirah mikir mripat nyawang kahanan. Ha iya kuping ngrungokne gender karep nek suluk ora bliro. Lah iya lambe nggo antawacana, nggo omongan wayang, nggo suluk. Ha iya tangan nggo nyabetke wayang, sikile nggo njejeg keprak, kene cek ngempet nguyuh. Lah iya. Ning ora krasa merga para warga masyarakat kang mapan ana ing Beji lek nyemet dulur karo awake dhewe sak kanca Astabrata. Ha iya. Wong liya dadi dulur iki ya bengi iki. Oh ngono. Iya. Iya ya Mak ya. Dasare Beji masyarakat ana ing kene iki ya minded nyang wayang. Daerah Bojonegoro iki desa Beji iki daerah sering ana pagelaran wayang kulit. Wah iya. Iya ya luar biasa. Ayo. Yo saiki ngaturke pemeriah supaya omongan ora dhewe, omongan ora ijen. Iki ana Mas Gareng. Mas Gareng. Ha iya. Gareng saka Bojonegoro. Heeh. Jare jenenge anyar Gareng Tipes. Iya. Gareng Tipes. Engko nek mundhak larang celukane ya saya berbobot. Oh ngono. Gareng kolesterol. Oh iya. Nek saya larang neh Gareng stroke ngono. Lah kok medeni malah jeneng penyakit. Wah luar biasa. Diaturi minggah ana ing pepanggungan. Selindro sing krasa serampatke wae. Oh ya. Karaben gobyos golek keringet Mas Gareng. Ayo, monggo Mas Gareng omong-omongan ning sasana budaya. Yuk, ya yuk.
diparingi mic ya. Dibiat ya. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu. Selamat malam Bu Limbo. Wadah. Bertemu kembali di Desa Beji. Nggih. Alhamdulillah. Pripun? Piantun mriki katon rukun. Oh, ngaten. Wong sakmene mbane madhep rene kabeh. Oh. Ya ya wong tontonane ning kene kok. Tontonane wayang ya ning kene, mosok arep enek sing madhep rono kan yo ndak. Enek sing madhep rono kok. Heeh. Tukang gong. Oh, ayo netepi kewajiban wae ya nyang tugase ngono kuwi. Alhamdulillah. Saged makempal. Heeh. Wonten ing Desa Beji. Beji. Teng dalempun Bapak Sukemi. Wah, luar biasa. Luar biasa sanget. Heeh. Dugi pun disugata. Heeh. Kanthi sae. Nggih. Ora mokal wong jenenge Sukemi kok. Wow. Kok ngaten, Mas? Lho Sukemi punika mengko werti mengko karep. Oh, Asma Kinarya Japa. Pak Sukemi. Sukemi. Jajal coba. Punika kula artekne per suku kata. Weh. Coba per huruf. Nggih, pripun? S. S. Punika saking tembung sugih bener ing kanistan. Sugih bener wedi ing kanistan. Sugih bener wedi ing kanistan. S. S. U. Ulah kridaning bebrayan utawi sesraungan tan ana kuciwane. Bermasyarakat tidak bermasyarakat katitik tamunipun nggih kathah. Oh, sing dongakne yo akeh. Nggih. Amin. Kagungan putri kalih asmanipun. Kalih wujudipun ingkang paring asma angka setunggal Mbak Angel. Angka kalih mantene putri. Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi Yulia. Wah, kok yo roh ae lho. Roh aku kok. Wis. Ponakane Mbah Mantano ndandah. Wis. Kawi. Elok sanget kahanan wonten ing kan dalu punika. Katon rame. Regeng gayeng. Nggih. Sing nonton akeh. Kathah. Kuwi artine Dilanjut M. Punika menghibur masyarakat wonten ing Beji saha para tamu kanthi nggelar wayang kulit dalang Ki Akbar Sahalam. Wah, wen ngomongni Sahalam iso matep Sahalam. Ya di fase-fasene kok. Kol-kolah kubromu iya no. Ton pondok lho Mas. Wah iya, pondok tebu tebangan. Ora, pondok bersalin kok. M mau ya. M. Sing terakhir I. I. Dalang ora roh. Tak jegelongke meksa ora iso. Hebat, pinter, cerdas kowe. Iki dina pemeriahe gareng saking Bojonegoro Gareng Tipes. Wah. Sapa sing guyu? Tipes ki apik lho, Bu. Kok iso apik lho wong jenenge penyakit kok apik lho. Hati-hati ben gak kena apes. Tipes ki singkatan. Oh iya no. Hati-hati men ora kena tipes. Apes. Tipes. Tipes. Ora kaya sampean wong dalange wong tanggapan nang kedewan kok teko Jawa Tengah iki lho. Wah ya turu ora krasa kok. Ngene mbok takon wong ning dalan. Heeh. Ning dewan iki nggo endi ngono. Sampean kok ora takon tur dalan piye? Ya ora takon wong kahanane turu kok. Heeh, ora takon. Berarti sampean bingung mau? Bingung. Beda ora aku. Lho. Sampean tekan kene mau jam 4. Jam 4 sonten. Lho, kok iso sregemen lho. Wong aku teko kene jam 8 kok jam 4. Jam 4. Dugi mriki kula. Disiplin ya. Disiplin. Wah, jan kuciwa Mas tapi. Pripun. Mrikone kok wonten bulak to. Kebelet pipis Mas. Wis ya. Yo nguyu. Adoh lor adoh kidul. Ayo. Kula ampingno teng wit ngeten. Guys gak betah kok. Ayo. Ling-ling wah saman iki ya. Kula bupisno teng wit ngeten. Lah kersane malah lho. Ana manuk niku lho ngisena wong. Manuk perjak. Ngisena wong. Wis tak tokno cilik ngono. Cilik. Wah, asem iki cilik ya ben nggonku dhewe. Ngaleh nggon. Sadi mriko malih. Terus wonten kandang, Mas. Kandang sapi. Ayo kula kandang sapi ya. Kula depisno mriku. Aman iki mbrak kene wong sapi. Kula ngeti manuk ya ora enek lah. Ora ana, aman. Aman. Kula tokne malih, Mas. Ayo. Lah niku lho
sapine kok ya muni. Munine piye? Moh ya ben aku kanggo kowe. Asem iki ngalih malih Mas. Ngalih neh. Kowe nguyuh bolak-balik kowe besar piye jane? Kowe jane gareng besar apa tipes? Seto, urung sida nguyuh. Urung sida nguyuh. Urung sida nguyuh gara-gara kuwi mau. Kewan sing kurang ajar. Iya. Ngalih neh ning kandange mentok Mas. Kandang mentok. Kandang mentok. Terus kula depisno malih. Wis gak betah nek iki tak tokno arep sedil. Sapine ora enek, manuke ya ora enek. Kula tokne. Kabeh Mas. Ber ngoten wis babar pisan. Lah niku badhe kula denok tur ngaten. Mentoke kok ya muni. Piye? Mas. Sakeng kewan kok ngelokke ya. Tenan aku ya gumun kok. Kewan kedewan ki pinter-pinter Mas. Oh, iso nyemoni ngono ya. Iso nyemoni wong. Akhire ora sida nguyuh Mas. Ora sida nguyuh seprene. Ora. Akhire nguyuh ning omah kuwi sampinge omah kosong. Oh iya. Tenggurine bakul kopi. Oh. Ayo nek omah kosong. Kula nguyuh teng mriku. Lah niku kan kula elek-elek nggih nyantri lho Mas. Oh iya. Ora enek banyu. Oh. Akhire kula golek godhong ora enek. Golek plastik Mas. Oh. Plastik tipete ada jajan. Oh. Bakdo pipis lega. Waduh wis iki gak enek godhong gak enek apa. Arep turun tembok ki adoh kan enek rese ngaten. Akhire kula njukuk plastik niku. Kula tul-tulno peteng kok Mas. Tul. Jelalah kersane ngalah gak bener Mas. Napa? Enek semute abang. Wah gatel jabang bayi. Lah kene iki giri-giri aku jian. Malih Mas malih godhem kok. Intinipun ndongaaken Bu Limbuk manten berdua Mas Andre jenengan nggih jenengan wau ndongaaken muga-muga pikantuk wahyune jodoh ing donya tekan delan. Betul. Kula nggih ndongaaken. Dongane Mas Gareng kepada pengantin berdua. Muga-muga aja pegatan. Oh. Ngono kuwi wis cukup. Kuwi donga sing apik, singkat ning padat ning jelas. Padat nanging berisi. Aja sampai pegatan lan ndongaaken muga-muga Sri Atmaja temanten kalih enggal pikantuk putra saha putri ingkang sing pinter, murah salehah. Mekaten. Aja kaya tanggoku. Oh, tangga sampean? Tanggoku ya ora gelem ngleksanakne program pemerintah. Apa kuwi program pemerintah? 2 anak cukup. Oh, kabeh. Lah tanggoku ndek anak 7. Sampai bingung Mas nek jenengno niku. Nggih. Sampai bingung nek jenengno akhire niku gak kurangan akal Mas. Sing nomor 1 niku gamel PI kabeh Mas. Oh. Nomor 1 dijeluki GPI. Soale nomor 1. Masya. Terus nomor loro niki ROPI mergo nomor loro. GPI ROPI. Oh, mergo bapake Imam Syafi'i. Ora soalnya nomor loro bapake nggih PI niku. Ya, ROPI ya terus. Nomor 3 LUPI. Soalnya nomor 3. Terus selanjutnya nomor 4. 4 PI. 4 PI. Terus anak kelima mau PI soalnya nomor 5. Ben gak kleru kok nek nyeluk. Ben ora salah. Terus nomor 6. Nomor 6 niku adike TUPI Mas. Sik ta. Lah ya jenenge sapa? Lah ya adike TUPI. Nomor 1 GPI, nomor ROPI. Nomor 3 LUPI. 4 PI. 5 mau PI. Nek nomor 6. Nomor 6 niku Yune mau PI Mas. Sik to kok ndak penak nonton tak rasakne. Piye to iki? Nomor 1 GPI, loro ROPI, LUPI, 4 PI, mau PI. 6 kuwi adike TUPI. Oh, iya. Heeh. Anu jenengno tipes ae Mas aku. Intinipun suka parisuka. Bapak Sukemi diberikan rezeki yang melimpah. Rezeki melimpah. Kathah barokah. Barokah anggenipun kagungan hajat mboten lokak nanging tambah kebak. Mboten nyandung kala nanging nyandung rezeki. Amin lho, Drak. Penontone sing mirsani nyenengke. Nyenengke wong enek sing nyemoni kok. Heeh. Weh enek ketheke ngono. Kethek piye iki ngono Gareng? Oh,
Lah pupuran nyambut gawe iso mengke dadak pupuran putih barang. Berat lho masih dadi garengi. Oh, kok berat. Lah rupa ganteng duratore dadi elek. Lah yo goleki sandang pangan itu seperti Loh, itu. sampean ngenyek aku nek kene golek dhuwit. Nuwun sewu, Mas. Kula menika gareng sing pun kondang kalau kok saindenging Nuswantara nate ndalang sak njurone segara, Mas. Kok sumbarmu kaya ketoke. Lho. Lah nek trimo gareng golek dhuwit apa itu? Oh. Ngeboti seduluran. Aku ngeboti seduluran, Mas. Nek aku ning kene jelas. Jelas napa? Nyambung seduluran karo golek dhuwit. Nek kula mboten, kula mergawe lillahi taala mboten nyuwun bayaran kalih Bapak Sukemi. Sing senan danyang kene, Mas. Mosok belas sithik-sithik. Belas aku gak njaluk bayaran nggone Pak Sukemi. Kok sektimen kowe? Lho, sekti kok gareng kok. Lho. Alasane? Alasane sing ngejob gak dudu Pak Sukemi sing ngejob Bapak jenengan kok. Oh iya, silit aku. Silit piye to? Lillahi taala. Lillahi taala. Lho kuwi beda dalane ae, sing asli panggah nampa dhuwit masamu. Nek kula ngapunten kula mboten trima dibayar ngeten gareng dibayari brek kula nggih mboten purun, Mas. Lah geleme? Bayari cash nggih mboten purun. Geleme? Bayari duit. Oh. Ayo. Bayar brek yo lempok. Sindene luar biasa. Alhamdulillah sinden sangat luar biasa. 1 2 3 4 5 6. Wah, kowe ngitomu kok mbok yo sing rada pilah 1 2 3 ngono lho. Heeh. 1 2 2 Ayo. 3 Lupiki. Ya seneng meno. Seneng aku kuwi. Aku seneng kok kuwi. Terus nomor 4. 5 6. Tek mun nyepelekke itu satu orang. Ih, kamu gimana sih kalau mengingeti itu yang jelas dong. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6. Oh, ngono kuwi apamu peh porsine besar mbok hitung 2. Ngono kuwi ora adil ngono. Wong ya siji lho, deloken. Soale niki sinden berbobot, Mas. Oh, iya. Berbobot suarane. Sapa sing ngomong? Lah apa? Bobot ya bobot awake berat badan kuwi lho. Iya. Ning yo kan dijangkepi ben urut. Ora enek iki ora dadi, Mas. Ora dadi. Ora enek sing tuwa kaya niki ora dadi. Sing mangestoni tidak Sing ada. mangestoni kok ya. Ini ada Dik Niken Salindri yang sudah ditunggu-tunggu para warga masyarakat di wilayah Beci dan sekitarnya. Kita tanjakan ya. Ya, kita celuk saja. Ayo, disepoti, ayo kasih musik biar hebat. Iya, oke. Yo! Yo! Maka. Hop. Terima kasih. Iki ngeti apa rek? Cek mi. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar. Bertemu di Desa Beci Kecamatan Kedewan. Oh nggih niki teng Bojonegoro nggih Mas. Betul, Nggih alhamdulillah saged ketimbalan malih teng Bojonegoro. Teng daleme Bapak sinten? Bapak Sukemi. Bapak Sukemi. Nggih. Ngaturaken matur suwun sangat kagem Bapak Sukemi. Sampun nimbali Mas Akbar kalian kula. Mas Akbar sak rombongan mugi-mugi panjenengan sehat selamat wilujeng Bapak. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun berkah rezekinipun. Rezekine muga-muga ora lokak ning malah kebak nggih Mas. Uga mendoakan pengantin berdua. Onci. Namine Mbak sinten mau? Mbak Sevi Yulia Andriani. Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi kalian Mas? Mas Andre Adi Pratama. Mas Andre. Wah nggih mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Nggih pernikahan itu pernikahan yang pahalanya luar biasa. Sunnah Rasul. Pahala yang selama-lamanya. Amin. Mas ya umbah-umbahe
Dige bojone iki pahalane iki akeh banget, Mas. Iya, betul. Salim tok iku ya wis pahala. Salim istri, salim suami sama mencium hajar aswad. Siap. Cah pondok kali. Masih yo gurung ngalami ki. Ilmu dari orang tua. Nah, kita sebarkan. Pak Sandi dengarkan. Iya. Ya luar biasa. Iki disopo to? Ono bulus iki lho. Disopo. Wis kadung oneng-oneng putih ora dijak omong-omongan iki lho. Yo nyak golek pangan sak emplokan direwangi wedakan koyo ngono kuwi. Non. Hah? Non piye to? Non aku lo celuken. Nggih. Oh, ayu-ayu pekok. Piye to piye? Lah wong kon nakoni aku kok non. Non. Piye to ki? Nggih. Lho. Wong, aku tak celuk mataku lho ki kok. Sik to. Wong Mbak Niken omong-omongan karo aku penake banget. Mbak Niken sudah makan? Sudah, Mas Akbar. Luar biasa. Tadi sudah ketemu Bapak Sukemi? Oh, sudah mau teng mriko pun salimano. Luar biasa makannya, hidangannya hebat ya. Inggih. Nah, wonten rawon wau tasih anget wau nggih. Rawonnya enak sekali ya. Genten aku. Genten kowe. Mbak Niken, dugi mriki jam pinten? Nggih. Mun mam dereng? Non. Mun ngombe? Nggih. Piye to ki? Anu, ki bintang tamune Mas Garing Tipus dan Mbak Niken Nun. Non. Telek. Asem iki. Piye to ki? Piye kabarmu wong ayu? Alhamdulillah ya ampun Pak De. Piye kabare sampean? Alhamdulillah wilunyeng. Wilujeng. Aku ya lebih lunyeng Pak De. Ya ampun Jan. Suwi ya dhewe gak ketemu ya Allah Pak De. Piye sampean bojone sampean ki jek panggah? Ih alah bojok wis tak pateni kok. Ya Allah. Lah kok sampean gak ngesakne? Anake sampean ki piro? Anakku sing loro. Sing nomor 1. GPI. Sing anake jenenge JPI wi. JPI nomor 1. Oh, JPI nomor 1. Sing nomor loro kondang lho. Mosok. Kok kandhari kok kelas loro lho wis kelas loro SMA kondang. Mosok to Pak? Kandhane kok. Kondang opo kondang? Meteng. Meteng bangga. Ya bangga no. Wong wedok iso meteng kuwi tegese bibit unggul. Kok iso bibit unggul? Iso meteng kaya kondang to kaya. Wis rabi ora masalah. Wis rabi. Wis rabi kok ya. Mosok to. Iki piye to bocah iki? Lo kan ini namanya interaksi. Iya. Jadi kita tuh harus mengimbangi Pak De. Iya. Iya. Jadinya kan kita itu ngomong-ngomong itu kan harus sesuai ya kan? Oh Pak De. Iya. Lah sampean ngono kok pupuran putih-putih ngono ki ben apa ya? Iki ngono ya ben gak ireng. Putih yo gareng yo ngene iki to putih ngene iki. Lah nyapa kok gak dicet ireng ae ngono ya Pak De? Cet ireng ya oli kok dikira munyo aku demit. Lah kan malah penak ngono lek dicet ireng ki dadi lucu ngono lho. Nah, penak nek ditumpaki. Lah kan lek putih kan dadi kaya pucet ngono to Pak De. Iki kok kaya sumur kompan ta Pak De. Pak Sukemi kok nanggap. Pak De ngerti ra gara-gara ki mau ndodok deloken jarikku wis ra apa-apa ki suwek lho. Kandhane Niken Salindri ki nang YouTube kondang kok wisan sinden sing ngentekno jarik. Ya ora apa-apa, jane kasih kuwi. Alhamdulillah Nduk, saged pinanggih masyarakat wonten ing Beji kanthi kahanan Rahayu Wilujeng. Deloken ke sing enom Joko-joko awor joko-joko ketok gantenge. Sing tuwa awor tuwa jan kowe tok. Nyapa? Ketok tuwane ngono. Ora. Piye kok malah ngene iki guyub rukun Pak De. Guyub rukun warga masyarakat mriki. Ngaturaken matur suwun ugi sampun rawuh hadir di acara malam hari ini.
Mugi-mugi sing enom-enom enggalo entuk pacar, sing jomblo-jomblo enggalo entuk ganti. Lah sing wis duwe bojo muga-muga. Sing wis duwe bojo? Ya, Sapa sing muni wae? Wah, tak idoni raiku lho ngomong. Piye to sampean ki? Iduk mental. Oh ya iso. Lah nek wangi apa piye? Hah? Nganggo masker. Kecuali lek aku